ketoprak ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Mangga Mbak Ayu nih. Iki ya iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat ya gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya, nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empun ae. Kae betutut kae raine kae. Ayo gek rene. Amudar ora. Kaya disuarani ngono wis kaya sambar gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten e. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wae. Endi to mau ki ya? Ya, oh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbah iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Iya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, bambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Iya. Ngadeg to semangat to. Kok seneng. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Ganti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Diajari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae. Tutuk-tutuk, Pak. Tutuk apa? Ha iki kentongane lagi digoleki. Lagi digraji. Iya. Arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dhek munggah bikis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Surabaya. Ora wae boten. Lah kok le ngomong jam 6 iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Loh, ngapa? 6, 7, 8. Rong jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Nyopir. Tetap keblokan nek iki. Todok. Wah, telutur. Lho kok muter to, Pak? Ayo ki nluturi kae apa? Tak kenteni nang kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae.
Suasana niki medeni ngono. Den Mas Broto. Lah iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh Kang Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ya napa? Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, ora ngajak. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan ngono kae to. Iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketok ya Pak Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame kok makamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong? Hah? Ya cok Sumintene seneng kuwi. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu ku. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong sak karepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa jual-jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marayat iku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kuwi maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Jujur wae to rasa nganggo sanepa sik werna-werna. Pocike to. Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk kowe lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu. Waduh. Lah iki ki wis saiki prasaja piye? Rungokno sikek ya Kang Mas. Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis ya monggo. Ra kolak-kolak to Kang. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? Wala bagus budhek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Tresno marang aku. Serius. Ana 5 perkarane Kang Mas. 1 Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe
lingsem dipresani piyayokeh yen to wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Apa mergo aku ki putra Adipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus sinten? Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Ning tresnaku ki wuta kan, Mas. Wuta mesake, Pak, wuta. Lho, maksude ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Langsung wae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing biyen wis putu. Modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah apa sampean ki payu? Apa ya ora peta. Kok payu? Engko dukun ya? Heeh ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cicil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan apa? Dek udan-udan nika. Iya. Kula kalian panjenengan to ngeyot to. Kapan? Lho, sampean lali ngeyot ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Kelingan ora, Guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya, udu kowe kae. Niku kula kan. Udu. Lah, jalaran Aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik lencet kuning. Gede. Lah nika jenengan le pompa kebantaran. Ya coba yen to Dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun ta? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan nyuwun ditembangke napa Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak Gundulmu apa? Lho pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyondro aku wae ora iso. Angel ya kowe dicondro. Hah? Wis nembango. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang napa? Ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus sanggepe kula iki pahlawan apa? Betapa hatiku takkan pilu. Aku kok malah nangis. Wah sombong kan. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak. Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. Ya. Oke bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki
Aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drowone. Aja untune wis gripis. Ya, bacutke. Bacutke diajar. Pluk. Ten. Hangup jiwa Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. Ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi ya? Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye jajal aku? Saben sore tak tiliki ning arep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacutke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya Lesmana sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem nampa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg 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 ta. Lah kuwi nyajenenge tresna. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Kowe nekat. Oh iya, berarti mian kae ora deg-degan. Ora. Neng kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanentran kok kowe, guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten. Hah? Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uwang. Iki rasa dipepet-pepet ke to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake ya ngene iki, karo wong liya kaya ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Ayo. Kira-kira ganti sapa? Ya. Langsung ngene iki lho yuk, ganti sapa? Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis. Nek kono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Modar ora kowe. Yo, bacono sik nek nembang. Wis, rampungno sik nek nembang coba. Sawangan to kae Kang Mas. Lintang kae lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Kowe ngeyel kok kowe. Profesional lho. Kae lho lintang kae lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok dibenerke kok ngeyel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Oh lah mripate siwer ya. Oh iya. Nah, Oh. padang to kae Kang Mas. Iya. Lah kae kaya
tresnaku karo panjenengan. Paham ta? Ora weruh. Ming klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Oh, anggere kerep digandeng kok Subrata ya gandengane lho. Set. Ah, wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ki, nembang. Apa? Kangsi. Tanganmu kok halus banget to kan, Mas? Iki gelo. Ana garise. Udu iki telek iki. Kuwi mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sampenane bojomu biyen ndek urung entuk kowe kok. Mulane tangane ana keleke kok. Bendina anggere mung usruk. Anggere ngolet usruk suarane mak krok-krok. Kangsi Nadia Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten Kula. aja mak-mak sik to. Lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. Iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa, anane ming aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare nang kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu ning kidul kuburan to, Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak ngenteni ning kono. Oh. Upama aja mundur-mundur kok keglebak. Keglebak. Kualik. Kegledak kok keglebak. Oh iya, Kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sendir lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi Rukmi kuwi rambut Rikmo kaya rambut ya. Sampeyan keringetan to Kang Mas, kula lapi nggih. Mriki. Oh alah, Jan. Kok keringete nganti sak jagung to ya. Bagus lho. Lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. Wes dembe dilap. Ben dilapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Ben delap. Tartamtu tak turuti. Kok angel banget to awak iki abote lho. Angel ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Heeh, ora ning. Lahir batin ora? Ora. Ket mau nyolok ganti wong. Cangkeme ayo kok dikucir. Ibarat wong numpak ngibarat Ten. hah? Dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are. Ora apa-apa. Aku mau
Mbok gelem. Aku moh nampa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe iki aja nguyah aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debya Ngalim. Oh, Rama Dik Adipati Debya Ngalim. Debya Ngalim. Rama Debya Ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing geter ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya gak apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan, estu lho Kang Mas. Malah medeni to khusus. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi? Ya umpamane iki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ono upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Sangseng. Ora ya. Bojoku edan. Kita aku dadi kleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane Kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. wah Nggon khusus. Ya ayo mrono. Ha wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok kok. Heeh. Kang Mas. Iya nembang wis aja ngono kuwi ora tegel aku weruh. Yo. Lumampang. Mripate napa Kang Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik to Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas. Gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sik arep dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Lho ora iso. Wae. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa? setiap saat Ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen Ora amat, Ten. hah amat ya Gedhe banget iki. lho amat ngene kok Wah, aku ora isin aku. waduh isen Lingsem. lah ngapa Atase putra Adipati kok arep dadi bojone wong desa.
Loh, biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho. Delok sikilmu mlethek ra? Ora ombole mlethek. Suwe-suwe ya iya. Lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut? Seneng sing mlethek apa ora? Wis. Hah? Rampungno nggonmu bawa. Temah gonjing anggen jong ning pagulingan. Ya, wah apik iki mau wisan. Ya aku ditampa ya. Ki wis rampung gitu, Pak. Manut suminten. Urang lunga kok. Suminten. Hah? Turuk. Turuk apa? Kayak serepek. Troro gedhok. Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresno lho Kang Mas. Kowe aja kaya ngono ten. Aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama. Mbak aku ditampa. Ora iso nampa ten aku. Ah, Subrata mlayu terus tak tutuk-tutuk. Aku ora iso. Aku ora iso. Ayo to Kang. Aku ora iso. Ayo to. Aku ora iso ten. Iso. Aku iso Kang Mas. Tuk. Terus Tuk. Ah, wong Subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon. Yo, baleni. Awas iki engko nyrimpet aku klumak. Ora apa-apa klumah kok tak tampa. Ora. Ten. Ku aja edan lho ten. Alah Kang Mas. Aku wis dipasangan ten. Purun nggih. Mah aja. Ora ngono kuwi to. Nggih Kang Mas nggih. Ora ten. Mbok Kang Mas mboten ngeten Ora. to Kang Mas. Golek wong lanang yo ten. Tuk dilantang. Tuk. Tuk. Nuwun para miyarsa, pasugatan Ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta. Badhe kasampun. Ya, bayaran. Iki gandeng sing nonton ming sithik, tiket teleplayu sithik ya sakanane. Dikake wong wedok. Ladies first. Matur nuwun. Ya. Wes gak mulai. Ora nyawang sinden kowe. Di. Mulai bareng apa arep ngojek dhewe? Lah mau rak mangate bareng. Ya mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung. Lho, sampean ndek utang aku. Utang apa? Ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut-udut dudut dhewe. Tambah. Amboke udut tekku, make ana kae. Mah udutmu gegeden. Wes ora urusan aku kok. Ngapa ya? Ngapa? Rokok-rokok. Siji wae iki sewengi. Iya. Ya. Nuwun nggih Pak nggih. Ya. Wes gak